봐. Sesarengan kula tulis samiat ngidungaken kidung angka 361 kula sumrep kori mengo kang anjok dateng swarga lan sakpitutipun nana nana kula sumrep kori mengo kang anjok dan swarga Yesus rahmate Allah lantaran sang pamarto sokong dene kulon eke kita wikakan sarengan kula dherekaken ngaturaken panuwun ngucap syukur ingatan Gusti kang sampun nganti berkaya palatusan ngrimati kunarpanipun Ibu Artini dumugi ing papan palerman menika sumangga sami donga.
Gusti ingkang Maha Kuwasa, Gusti ingkang kagungan pangreh sumrap para titah. Ngaturaken panuwun dene paduka ngeparengaken kawula sedaya. Sami nindakaken paladosan. Ngrukti layonipun Ibu Warsini dumugi ing papan palerman menika kanthi cepak kasainan lumampah kanthi nanging ing sawali ing presto menika Gusti kawula sami ngraosaken kecalan ai paduka nimbali Ibu Warsini laung-laung tumrap rakyatipun keparunga paduka maringaken pamlipur kegiatan tetemah legar ing penggalipun paring raos ikhlas tumrap kesaipun Ibu Warsini mangsul ing pangayunan paduka Gusti Allah kawula lumantar kedadosan menika tansah kaingetaken dene kawula ugi badhe ngalami bab ingkang sami kados dene Ibu Warsini ugi paduka nuntun supados kawula tansah jadi soho aprimati rampasta batas muka wanci-wanci patiko di bali kawulo kawulo sampun imami sisi mekatan nenggang sakit kawulo lampahakan tinggi nindakan palatusan niko simuti imangke paluturan pun sedoyo ingkang kelampah hiji patuto berkahi mekatan ugi poro sederek paroko ingkang sampun nindakan palatusan niko paduka paling berkah tunduk kalian menopo ingkang patutaken sedaya ingkang kawula tindakaken namung kanca ing ngarsa paduka mugi katresna kamulyan kaluhuran paduka piyambak amin porsere ingkang kinasih katos ingkang dados keyakinanipun Ibu Warsini ing nalika gesangipun ngakeni ing bab kalih dengan peparingipun Gusti lumantar Sang Kristus Yesus kula sumangga sami nelakaken kapitadosan menika kados ingkang dados sadat pitados rasul ingkang mekaten kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang mitahaken langit kalian kitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra tangati Gusti kawula ingkang kabutaken tening Roh Suci miyos saking perawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika dumipun Pontius Pilatus kasalib kelampai sedo lajeng kasaraken tumedhak ing telung palimengan iki ganti menipun mengalih saking atas kuda tegah lajeng sumangka dhateng swarga karawa tentenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa saking ngriku di paderai pun ngadili yang sang kalian ingkang pecah kawula pitados dhateng Roh Suci kawula pitados wontenipun pasambuan tunggal ingkang suci satu rajin ini patunggalanipun para suci menapa dene pangapunten ing dosa tanginipun raga sarta sang langgeng sesampunipun Gusti ingkang murben sumadhi nimbali wangsul Ibu Warsini kula kita papanaken kunarmanipun wonten ing pasrah iki pangajeng-ajeng kita sedaya kadha soraken ing sabdanipun Gusti Yesus Kristus ingkang paring pangandika iya aku iki patangen lan kauripan sing sapa percaya marang aku bakal urip sanajan wis mati lan sok wong kang urip sato percaya marang aku iku ora bakal mati awit samangsa ana temoro yaiku samangsa malaikat panggedhe nguwuh-uwuh sarta kala sangkaning Allah kaunekake ing kono Gusti piyambak bakal tumedhak soko ing swarga lan wong-wong kang ngajal ana ing Sang Kristus bakal padha tangi iki Bapak Ibu para sedherek sang kinasih
awet kita menika saged ingkang dipun yakini dening Ibu Agung Kasi nyugemi kapitadosan dumateng Gusti Yesus Kristus yo kita ugi yakin pilih ing mangke Gusti piyambak ingkang badhe nangiaken murih Ibu Agung nampi gesang ing kamulyanipun sinaosa batan watakipun tumunten katos lebu katos dene sawipun Gusti kira bakal bali marang bumi kang dadi asaliro amarga sira iku lebu lan sira bakal bali dadi lebu meneh. Amin. Nggih, makam saged katutup monggo.
Thank you.
Bayat, Bapak Ibu Sedoyo, Kemisan Malih, Mama Pili, keluarga Bapak Urianto, Pak Bayat. Aturakan, Lumrah Menopo Ikan Pancang Sedoyo, Jangan Ketuk. Ini adalah kehormatan Ikan Pancang.